Lah sak temene kabeh mau lek wis dituku lan dilakoni, lah nalika lelaku iku kan wong mesti duwe karep to, Le. Nggih. Aku tak upamane tak sambat sedulurku. Sapa Supiah apa Amarah. Apa Alwamah. Lah iku sak temene nalika dheweke iku lelaku plot ya apa karepe kuwi diucapake sak temene ora kudu khusus. Sore jam pendak le miwite mau buka yaiku mung 30-an, ngombene 3 cegukan. Nggih. Iku sak teruse sampai tuntas Tigang tinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Niki pinanggih malih kalih narasumber Padepokan Tirtarasa niki. Pakde. Ya nyusul Pakde nyangkruk. Seperti biasa niki ngopi. Kalih ngerembug sesuatu. Ya mulane aja sampai lali logone Pakde manunggaling cipta rasa budi karsa Padepokan Tirtarasa nguri-uri budaya. Nggih. Nah niki mungkin nggih wonten kedik Pakde. Kedik tentang nggih budaya. Ya, Budayane sing tiang-tiang riyen niku nate nglampahi niki. Nah niki melanjutkan Pakde. Melanjutkan pembahasan rembukan sing minggu lalu. Oh, bab nerakati sedulur papat nggih Mboko Sawiji. Nah, nika kan tasik anu Pakde, tasik sing Supiah. Supiah. Niku wonten sekawan Pakde. Iya. Niki monggo dilanjut malih soalé wonten sing request nih Pakde. Oh, ngono. Nggih, yang lanjutaken. Dadi Supiah terus Amarah. Amarah. Nggih. Lah kuwi jawabe ngene. Niat ingsun ambuka korine gedhong tembogo. Kedatone sedulurku Amarah ya sang kumaraning geni. Nggih. Sira tangya aku njaluk kuasamu ya ta sembadanana karepku. Dadi dadi mulane diarani Amarah iku kang dumadi saka jating geni, mula kumaraning geni. Nggih. Geni lah. Lakune ya ta? Nggih. Lakune utawa tirakate ya ta? Yaiku ngebleng Nggih. pati geni 3 dina 3 bengi Ngebleng pati geni. 3 malam Pri. Ya 3 bengi kena 3 dina kena pokoke 3 dina 3 bengi ya ta. Nggih. Iku kena buka namung 30-an 30-an Nggih. ngombene ya mung 3 cegukan. Nggih. Ngono iku. Nggih. Dadi lakune ngono iku. Dadi niate utawa apane lek gugah ngono mau ya ta. Nggih. Lakune ya iku. Dadi
Ngebleng pati geni 3 malam 3 hari atau 3 hari 3 malam nggih Pak De. Nggih. Nah, niki kula potong riyen. Iya. Ngebleng pati geni nggih Pak De. Nek sing dereng semerap niki ngebleng niku teng Ngamar, jero kamar. Nggih. Diarani pati geni. Kuwi kudu peteng ora oleh kena soroting sengenge, soroting kadang. Nggih. Iku jenenge pati geni. Peteng dedet. Iya, heeh. Nggih. Nah, iku upama diwiwiti esuk ya ta? Nggih. Diwiwiti upamane ya mari subuh ya ta, umune jam 6 utawa setengah 6 kuwi mlebu kamar bleng lagi wiwiti dina awan. Mengko sore jam pendak le miwiti mau buka yaiku mung 30-an, ngombene 3 cegukan. Nggih. Iku sak teruse sampai tuntas 3 dinten. Nah, niki slametane. Nah, slametane ya ta. Buceng. Nggih. Kaya ngamperke weton. Nggih, buceng. Heeh. Lah ya apa iku? Mesti nganggo jenang abang, jenang sengkala. Nggih. Ya ta? Nggih. Lah, ana jenang khusus. Nggih. Yaiku jenang abang kang asli. Oh. Nggih. Iku ya sing digawe beras abang. Ngono iku. Nggih. Nggih, siap. Terus ambengane niku bisa dikatakan sembarang ngoten nggih Pak De. Cuma sing kudu wonten, sing kedah wonten 3 niku wau. Iya sing asli, maksude sembarang iku gedhe kena cilik kena. Nah, mengke maksudnya mboten terlalu napa? Terlalu khusus ngoten lho, sing khusus nggih 3 niku wau. Siap. Dadi jenang abang, jenang sengkala, terus neh jenang abang sing asli yaiku saka beras abang. Nah niki Pak De. Niku wau slametane sampun. Sakniki carane membangunkan nih Pak De. Nek sing supiah niku kan wonten jabane. Nek niki wonten jabane napa mboten? Lah ya iku mau, Le. Kalih sami. Heeh, padha wae, Le. Nggih. Dadi papat-papate iku padha carane nangekne. Anu Pak De. Ning lek niate nalika ngenyangi poso ya wis cukup nyuwun karo pangeran apa sing dikarepke, upama sing dikarepke kula pengin nggigah utawi nangekaken sedulur kula ngono wae kena. Jawa iku prasaja wae sak anune ucap le, watone tulus. Nggih. Mantep-mantep lahir batin. Pane begitu mlebu kamar bleng, ya ta. Ya iku mau niate nyebut asmane pangeran, Duh Gusti, ya ta. Duh Gusti Sang Maha Murah, Maha Welas Maha Asih, kula nyuwun lumunturing sih kawelasan saha kamurahan panjenengan, ya ta. Kula badhe lalampah ya. Badhe nggigah utawa nangekaken sedulur kula. Disebut jenenge supamane sing dilakoni dhisik Supiyah ya disebut sedulur kula Supiyah. Amarah. Menawi wonten klentu saha lepatipun nyuwun pangapunten. Cukup ngono. Nggih, siap. Pokoke ya sak anune lah, sak bisane wae. Sing baku diutamakne dhisik dhewe nyebut asmaning pangeran. Nggih. Ngono iku. Wow. Nah, terus niki Pak De kula tangkep niki Pak De. Niki lek seumpama didamel nih Pak De. Damel kekuatane ngoten. Fungsine biasane damel napa nih Pak De? Ya anu le, apa lek jeneng sedulur iku ya ta. Nggih. Upamane kaya Supiyah, ya ta, kaya Supiyah reh niku sangka dating angin, ya ta, sangka dating angin. Dadi
iku kena kanggo nyeluk sedulure kang adoh. Kon nekake. Nggih. Utawa sing dipengenke iku barang kang adoh. Kepengin weruh sedulure sing adoh upamane iku bisa. Saged nih. Heeh, dumarga angin iku kangge ibarat wong mlaku kanggo nyepetake laku le. Iku Supiah to, Pakde. Amarah nih ya. Amarah iku karusan, Oh. kekuatan. Nggih, nggih. Ngono iku amarah. Siap. Lah sak temene kabeh mau lek wis dituku lan dilakoni, lah nalika lelaku iku kan wong mesti duwe karep to, Le. Nggih. Aku tak upamane tak sambat sedulurku. Sapa Supiah apa Amarah. Apa Alwamah. Lah iku sak temene nalika dheweke iku lelaku plot ya apa karepe kuwi diucapake sak temene ora kudu khusus. Ning umpama dikhususne luwih becik. Apa to luwih becik? Luwih cepet. Mergo papat-papate kuwi kan duwe gawean sing paling khusus-khusus. Panjenengan ngono ning sak temene upama tinggi apa wae kena. Wonten spesialis, petugas spesial. Umpamane kaya Amarah ya karusan, lek Supiah iku rehne ya iku mau sangka dating angin. Lek wong duwe karep upamane pengen nyeluk sedulure sing adoh. Nggih. Dadi ibarate meh kaya puter giling kae lek puter giling. nate dirembuk Pakde. Nggih, nggih. Dhisik ya ngono kuwi. Siap. Nah, niki sing selanjutnya sing napa Pakde? Sing Mutmainah. Kalih Luamah. Niki dirembuk Ya minggu depan. dina sing arep teka. Nggih, dados Lah sing ngono iku mau sawetara katerangane Pakde Nggih. neng babakan seduluri dhewe yen kepengin utawa perlu tinukur aku nangekake utawa ngundang utawa nggah ngono mau carane. Iya, Pakde. Iki damel rencang-rencang nih, Pakde. Niki akhir-akhir niki Pakde niki beberapa niki namung nonton nih Pakde. Tapi mboten dipencet like tombol like nih Pakde. Oh, ngono. Jadi mungkin Iya. lek tumuju niki ningali niki monggo mungkin kalih ningali niki tombol suka niku dipencet. Ngoten. Iya Le. Nggih. Ya nyuwun tulung. Nggih. Heeh, nyuwun tulung supaya ya iku Pakde saya semangat, Nggih. saya gumregut, gumreget. Ngono iku. Biar napa? Biar budaya Jawa ini tetap lestari. Dadi lek kata sing remen kan bisa dilihat dari like atau jumlah suka nih Pakde. Rek jumlah suka nih kata berarti berarti masih banyak yang suka dengan budaya Jawa. Iya. Maksud kula Pancen ya ngono Le. nggih. Nah, iki lek rencang-rencang sing dereng subscribe nih Pakde monggo di-subscribe-in. Niki matur nuwun niki sampun 12.000 Pakde. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Iya. Nah, iki matur suwun niki Pakde. Sampun nyelentrehne langsung bahas. Nggih. Carane poso Amarah nih matur sembah nuwun. Niki mugi-mugi saged pinanggih malih wonten teng video selanjutnya. Iya, Nak. Rahayu Sagung Dumadi. Rahayu Sagung Dumadi.